Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Ibu, Apa, Nduk? kados pundi to Ibu panjenengan kok ngantos sangit? Sangit. Sing sangit apane to, Nduk? Wong awak samene gedene kok sangit. Sakit Ibu, kula bingung. Lah iya mulakno kowe nek ngomong to, Nduk, aja kaya oli late iku lho. Inggih, menika kepleset Ibu. Lah iya menene hati-hati, Nduk. Aku iki saiki wis tuwek. Bongko kaya ngene. Sampun kata-kata ingkang dipun galih Ibu. Gak, Nduk, aku gak mikir apa-apa, mikiri bapakmu iku lho, Nduk. Lah wong bapak ampun peok mawon kok. Senajan apa aku maune ya seneng kok, Nduk. Lah sakmenika kados pundi? Lah piye, Nduk, aku saiki kaya ngene. Maun aku gi enom ya bapakmu seneng. Kaya apa jare bojoku sing ayu dhewe. Kaya apa bojoku sing manis dhewe barang sing wis tuwek kaya ngene aku diguwang, Nduk. Lah kowe kok nusul rene, Nduk? Inggih Bu, kula mboten ngertos menawi panjenengan menawi dipun bucal dhateng wana. Sak mantune panjenengan dipun bucal Bu, kula dipun ruda peksa kalian. Apa? Arep bapakno? Kula Nggih, nggih ya. Lah kula diwoyok Bu. Doyok karo bapakmu. Nggih. Kok ala pancen iku ratu kurang ajar ngono-ngono. Lah nggih kok mboten ngertos sinten kula menika. Senasa putra kualon lah nggih. Sami mawon to Bu nggih. Iya, awit mbiyen awit cilik iku jedheke tik barang-barang dimplok dhewe. Pancen potongane ratu iku ratu ngono ya iku. Lah nggih. Wong bapake potongane pancen muangap ae kok. Mulane saiki, Nduk, saiki urip bebarengan karo aku ya, Nduk ya. Lah nggih sakmenika wonten ngriki mawon Bu. Lah menika pados jampi wonten pundi Bu? Saiki golek jamu timbanganane sepi ya tak. Ingkang dipun raosaken pundi to Bu? Aduh iki lho, balunge potol kabeh aku. Wah, lah iki soro nek mreteli nduk kene. Gak. Timbangane kaya ngono, Nduk ya, tareng-tareng aku senajan tua kaya ngono aku tau mbene tau kondang kok, Nduk. Sanjange rumiyin kok nderek Pak Surono. Lah mbiyen lagi sinom saiki lah wis tuwek ya gak. Wis apa iki takone? Lah nggih kados pundi? Kula kok nggih kangen to Bu kalian swanten panjenengan. Mangga Bu ngidur rumiyin. Ngidung. Nggih ngidung. Pancenan aku siji kok percat-percut ana omongan kok. Lelanono pamit mulih. Arepune nang ndi ki wong ndek omah. Lah nggih masuk ngriki mawon. Ya mbung serbruk bae. Kawana kelingan bojoku. Drama Tem. tem iku apa? Lah nggih menika lak biasanipun tem. Aku mau tekan ndi ki? Rama. Oh, iya sak derma. Kok Pak Darma iku lho bapakne Srono. Mangkas ditutujo nganti esuk iki lho, Nduk. Jadane tasik Lantur ngaten lho Bu. iya. Mari ya tak gurai kon, Nduk. Gorah menapa ta Bu? Gurai welut. Monggo dipun lanjut. Kok dilanjut apa nih dilanjut? Lah menika anu Parikane parikanipun. tekan Saderma ya. Inggih.
Mati mbuh sak cekele iki. Mboten menapa-menapa, Bu. Lali ya. Lawang pancen lagi susah kok. Susah ora kelingan apa-apa, susah gak duwe dhuwit blas aku. Mong kawula dudu jodone. Terus napa iki, Nduk? Anu Bu, bajing loncat. Oh, bajing loncat. Nggih. Dados, Mas. Kene sik kok piye? Oh, jangan khawatir, sing penting pokoke beres bayaran. Bayarne datur karo Cakartala mengko. Bajing loncat. Kok joget ya? Nggih. Bajing loncat di astana. Iya. Ya. Ati lepat karo jana. Are bajing loncat. Bajing loncat di astana. Iya. Ati lepat karo jana si anjana. Are kumasuling neng tini. Kumasuling lamun soge. Kumasuling lamun soge. Mataku dan bebanjiran. Kumahama. Kumahama. Yunana. Kumahama yunganana. Sakanula. Nakaujana. Kaya ngene ya gak ono sing nanggap ya. Sabar to Ibu. Sabar. Benjang menawi wonten job kula cangking. Tenane kok piye? Nggih. Loh. Nduk ono apa iku? Wedhuse sapa iki? Hus. Wedhus kok nyosor nang Ibu to? Wedhus iki, Nduk. Wedhus aku selah iki lho, Nduk. Kokek. Aku lutung. Oh, lotong. Tapi iso tata jalmu. Lho. Kok iso ngomong? Iya, lek gak ngomong apane sing tiba. Aku wedhus. Iki wedhus. Wedhus karo lutung. Aku ya iso ngomong. Mangkane ambune ketara lek wedhus karo lutung. Pokoke lebus ya wedhus, Dik, ngono lho. Iki sapa? Iki ibuku. Keneng Ibuku- apa? Keneng apa? Ibuku lara lutung. Lah lara kok mringi sae. Terus aku kata-kataan kok. Kataan bojoku sing nang omah. Iki mau lara tapi lagi ngelipur ati. Dadi ibune iki lorek. Lorek. Wedhus. Wedhus. Iku lho Nduk wedhus iki lho. Lek ngono dawuhe bapak guru iku bener. Bener. Dikon mlaku ngidul ana wong loro. Iki wong loro tapi loro sing situk. Nah, iki lho gak lara. Ayo dikipasi. Sing dikipasi sing lara ta sing gak lara? Ya sing ngongkep iki. Lutung kok ngipasi. Ojo mbak-mbak ae ta. Oh wis dikae mangan pete bareng kok. Ibuku kok dikipasi. Ini aku didhawuhi bapak guru, nek ana wong kesusahan kudu ditulungi. Ibu tak kipasi mesti penyakite Oh iya. ilang. Kadang-kadang lek dikipasi kupinge ilang. Ya aja. Ya tambah nono ae. Kok niku loto kok banyol ae ora apa. Ini lho Nduk beneran ibarat njaluk tombo mbek lutung tong. Oh, untung banyak kendang gitu lho. Nggih, Kowe ya iso ngomong tong. saged. Aku tambah nono tong. Nggih. Pun wayahe lek sampean iku balik malih teng jalan apa, Mas? Jalan Pandan. Tanjung. Telon Ibu. Oh, Tanjung Sadari. Kenal kali Pak Trubus. Pun kula kipasane.
Ibu, aduh. Loh, awak ya rontok awak. Penyakit rontok. Lho, ibuku waras, ibuku malah ayu maneh. Ibumu saiki ayu ya? Mek. Wah, wedhus trongoan. Ibu ayu kok mbek. Aku matur suwun ya, Tung ya. Ibuku mbok warasno. Iya, iya. Lah ngono ya bener dawuhe guru SD kok, Mang. Hah, kone kok guru SD. Iki sakjane sapa sih jenengmu? Lho, aku jenengku Tini. Oh, aku jenengku Nguk. Nguk. Barene mau lho, Tung. Iya, ibumu sapa jenenge? Ibu, Aku to. Nggih. Ala wedi senajan lutung gragas potongane kok. Sing iya. gerakan duduk lotung. Ya wedhus sembarang. Iya. Pokoke petuk wong lemu ya mek. Ngono. Nggih, Bu, lah niki ngambus-ambus terus kok. Aku sedeng usingus sedus. Asmane sinten, Bu? Aku Musripah. Oh. Menika saking pundi daleme? Kula napa? Lho iki garwane ratu Loh. iku. Oh, aku bojo ratu elek-elek ngene iki. Loh, Napa ratune rayap? Loh. Iku lho, Nduk, omongane kok. Anu, ratune semut. Kaya meneh ngono kok. Yo, ratu kraton iku lho. Lah kok wonten wana wonten apa, Bu? Iki biyen iki ibu ki ayu. Terus? Bareng ibuku ku lara dibuang nang nggone alas. Untung gak dipangan macan. dipangan makjan sopon. Lah macan gak sepiro lek Pak Can iki sing bayar. Ku lho sing kereng ku lho macan. Macan. Kok enten tiang sajak kok ndugi kraton. Lho. Sak ngoten-ngoten, Bu. Menika Sampeyan bapak nggih. Oh, iku bapakmu. Kanjeng Rama Aku tak gak ngomong. Kono jok ngomong ya. Gak ngomong. Pati Sapari. Nggih, Gusti. Aja nganti kandhek tekan sakmene wae. Oh, kandhek wonten ngesong. Kok kandhek ngesong. Aja mandek tekan kene. Nggih. Ayo. Golek kewan sing gedhe. Wah, kewan padha mlayu, Gusti. Lah iya. Ajre kali panjenengan. Lah aku wedi karo aku. Lah sampean congore ngoten. Re. Aduh. Sapari kurang ajar ratu dicongor-congor. Tak banting kon golek katok kon, Bu. Lho, mboten kok. Boten apa? Kok nyucrut ngoten mboten. Apa kowe iki ana ratu kok dicongor-congor. Niki lah ibu niki. Lho, sing ndi? Nah niki sebelah sampean kok apa-apa mboten semprap sih. Bu, Apa? Lho. Aku mbok apa ibumu? Aku ndan apa iki kapan? ibuku maksudnya bojoku. Alah saiki ngundang, oh bojoku tak usah ya. Sapari, iki ibumu Bojo biyen. sampean kok potongan lanang ngoten. Iki bojoku biyen. Oh, nggih nggih. Terang-terangan wae tak usir. Nggih, Ya nggih. tak buang sebab biyen loro. Sakit nih. Saiki waras rupane asu. Rupane ayu. Wah, ayo. Ayu rupane. Lah niki anak sampean iki. Rama, Iya nak, iya nak. kula Rama. Iya, senajan kowe iku anakku, alon tak anggap koyo rohku dhewe anakku dhewe. Napa saya Lho, timen-timen. Wis Bu, ayo mulih nang kraton bae. Iya, Nduk. Ya? Lha sumangga nderekaken mawon. Ora apa nek alas kene ya ayo Aku mulih. janji tapi ini ya, Nduk ya. Iya, Aku janji. gelem dijak balik karo sampean tapi sampean aja losor ae ya. Napa? Ibumu iki wong ndi asale? Ngelosor Lah wae. tiang Bandung kok. Lho. Lah iya. Niku kok enten lutung kalih wedhus. Menika lho Lho, Eh, tumbek rene tumbek. iki tombek-tombek. Lutung kalih Iki mbek. untung tekan dia asale iki. Iki ngene-ngene anu anakku. gajan kula Kanjeng Rama. Yo, lah wedhus iki wedhus iki. Nika nggih saged ngomong kok mbeke. Nggih, wedhus niku kados gadani wak sumo. Wedhus wak sopo. Wacah. Ngeten mawon sakniki Gusti Ratu. Iya. Ibu kali yoga sampean niki diboyong teng kraton malih. Heeh. Lah lutung niki kali wedhus niki dibeto wangsul. Oh, kena kraton ae. Mangke lutung ini kita liburan. Iya. Lah wedhus niki dibeleh Oh mawon. iya ngono. Ya Bu, ayo iki dina kowe melu karo aku. Aku dibeleh. Gak konae ta? Gak apa ya. Kula nek dibeleh kula dikikile lho. Wis, aja kesuwen. Ayo Bu, Monggo-monggo. melu karo aku nang kraton. Ayo lutung karo wedhus cocok pisan.
seneng aku. Melok Gusti Ratu aku dikongkon ngengon putung ambek wedon. Putung lak tegesan. Lutung ambek wedhus. Putung. Nguk nguk nguk. Wah, aku nyaut apa iki? Mas ape aku ngik. Kon nduk kene aja nyanya-nyunya ya. Oh ya enggak lho. Bisa ngomong. Nguk nguk. Mari enggak nguk. Dus? Nah, iki ganteng. Kan Cik nom kan ya? Oh, Cik. Lho. Lho kok iso ngomong kok iso tegal. Oh, medusi maneh. Saiki ngene ae. Kakang Pate. Aku iki jane lutung iso ngomong. Oh, duduk lutung bedes alasan. Duduk. Keleleken. Dadi iso ngomong ya. Aku iso ngomong, jan aku wis suwe no alas mau ketemu karo Gusti Ratu karo putrine sing arane empu sapa jenengmu? Kastini. Oh, aku durung kenalan kok lali. Lah mengane tak kandhani aku lak patene ta. Oh iya, Des, Kro. kon muni Des ngomong karo Kon ngomong apa, Dus? Butuh suket ta? Lah aku tadi wedhus mbek suket wis tuwa. Iya. Ya mie goreng, mie godhog ngono seneng aku. Mie goreng. Iya. Arep. Coto. Doyan. Kok ngrangsang kok. Aku dadi pate gak klothok gak lek-lek. Oh, tak serodok kapok penong kok dadakno. Saiki ngene ae ya. Nek awakmu jenenge sapa sih Kang Pate sampean? Aku Sapari. Duh, lah mesti kok Pate kok jenenge kok mek ngono tok. Mesti kan sing Kan apik kuduan. Apa? Oh iya. Lah apa sak pate kok Admini? Ngatmini. Pate kok jenenge sapi. Asline ku ngadari. Sipet. Metenteng ngadari. Mestine dadi Pate ya mbok dijenengno sing umum. Sing umum. Sapari. Jenengku ngono sing asline Cokro. Toh, cakrane goren biyen. Ya Cokro Sapari. Oh, iya. Waluyo. Sampeyan wis suwe nek keraton kene. Wis mulai cilik aku nduk kene, wis kaya keluarga dhewe. Lah rene awakmu nduk kene iki dadi ngon-ngonku. Waduh ngingoni apa sih ket mau gak mbok ingoni kok dadane. Gampang tau mari kon iki gak ngerumongso dikeki sego kotakan. Maksudnya aku kewan nak ya suket apa lak ya ngono kok. Nek kon dadi kewan tak pakani suget. Iya. Nek dadi menungso engko tak suguhi sing enak-enak. Ya. Ya. Ya, Terus Saiki aku ngene, dolan ndi? kon tak gawa nang jero keraton. Awakmu aja sampe nang mburi-mburi. Kon bagian mlebu-mlebu nang kamar-kamar gak apa-apa, ya. Lah wedhus sapamu nok kono, nok gesik-gesik kono ya. Nok tegal-tegalan kono lho. ya wis, manut aku. Ya ramban-ramban godhong-godhong telo kono gak apa-apa, ya. Iki Ya, ya. wedhus lanang iki suwe. Anang. Aduh. Aku dadi wedhus nelowongso lho. Lah apa? Angkel encer gak iso toleh tok ngene lho. Awas ya mlaku aja kebeduk kandar lho. Lah apa? Dilulangi digawe kempiang kon. Mulane pirang-pirang dina gak metu perkara kandar aku. Semoh. Ya sepele, ayo Iki kene. lek anu Njero. golekno wedhus wedok iki sak. Kanggo Wedhus wedok. kanca ya. Aku rong dina rada sumer iki. Wah, wedhus biyen nang jeng ono wis mati bejo iki. Kok wedhus gendeng kontokno aku tambah. Bapakne dadang ah. Nek ngono Iki. aku tak nang Ya, taman ngono. keputren ya. Taman-taman ngono ya. Aja mertesi kembang lho ya. Gak. Ya, kono Dus. Aku kepengin turu tapi kok wedi. Engko aku enak-enak turu Kanjeng Rama nang jengongok. Aku kudu jaga-jaga terus. Kuwatir koyo sing wis-wis biyen aku. Gak roro mara mbrangkang. Nek ndelok irunge kempus-kempus. Lah, nguk. Aku boleh kayak kempul. Wedhus. Apa? Iki lek Taman Kaputren.
wedhus gak oleh mlebu kamar kuwatire. Iya. Kok kamar iki geseh kabeh. Oh, lah aku selawase kepengin ro kamar kok gak keturutan. Lho wedhus iki nggone nang kebon nek lutung iki iso munggah-munggah iso mlebu kamar. Iku rusak. Ijo aku lutunge kon wedhuse ya. Ya gak iso kadung metu sungune aku. Ana sungune. Iki sungune ku tak delepne ngono lho. Wis jaga ana pregolan. Ya wis bagian kandang-kandang ngono aku lah. Mula ana ratu to sapa rene kondo. Kon kate nanti? Ya nek jero kamar ngancani iki, Gusti. Kok loro? Ya. Kate kurang ajar kon. Aku njaga iki aja sampe apa-apa sebab aku ngerti. Lek wong tuane kurang tepak karo. Ya wis gak apa-apa lah. Iya. Kok untuk kamar aku dadi obat nyamuk ya apa lah wis. Ya Wis kono. Golek kulite-kulite gedang ngono. Jeng Kastini. Iku mau kok gale mlebu apa oh? Lalu pedhes gale mlebu lek lutung ya oleh lho. Oh, ngono. Iya. Ah. Iki awakmu ki lutung apa sih jane kok pinter ngomong iki? Jane ngono jare ngomong lutung sak sarung. Misalnya aku tahu lutung mlebu sarung biyen, ngono lho. Ngene lho aku jane ngono lho ya. Hut. Hah. Loh. Loh. Lho ya. Loh kok malah ganteng? Loh lutung kok malah ganteng lho. Ojo banter-banter kok ditabuhi. Ojo. Iki kendange kudu ngeplak aku. Aku heran aku. Sik ta. Wis ngene, kon tak kandhani, meneh-meneh ae tak kandhani sapa sejatine aku. Aku iki dadi wong ku jare Mbah Guru ya, mek 2 menit. Lho wis mulai balik, balik. Loh, balik nah. Loh, apa? Tung. Ana wong Gusti Ratu rene. Ratu, kon iso. Aku tak jan. Nek. Sopo gremang-gremeng. Wah. Waduh, nek kene aturane curi geni aku. Coba tak lebonane. Loh, Kanjeng Rama, iya aku. jenengan. Iya. Wonten menapa? Sopo sing ngomong-ngomong nek jero mang? Radio. Ket biyen mulo gak tau nggo radio kok muni radio bareng. Ojo alasan mentra-mentre sing genah ngomong karo aku. Lah kula pados hiburan kok Kanjeng Rama. Oh, apa kok melu wae lutung ki? Ngakuk-ngakuk ora nyeluk kowe mikir. Oh. Loh. Lutung kok nggih arene. Nang ndi? Kastini ibumu nang ndi iki? Ibu nggih wonten mrika, Iya, wonten iya, iya. kaputran ngrika Kanjeng Rama. Kula piyambakan wonten ngriki. Nek ngene, nek Kok bengenge? Lho ora ngono, nek ibumu ora ana kowe ijen, waduh tepak nek ngono. Wonten menapa to Kanjeng Rama? Nah, saiki aku ngomong apa anane. Aku nek ndelok awakmu ku mesakno. Melas. Ngerti timbangane uripmu kaya ngene, uripmu apa tak muktekno. Nek ndelok irunge wis mekar-mekar iki. Wah, akeh luputin nek aturane. Aja kuwatir. Perkara ibumu iku urusaku, sing penting awakmu. Tak Sampun Kanjeng suwargakno Rama. uripmu. Sampun. Ibu sampun Melok ae ku turun ngakuk-ngakuk kae. Kuk ratu cerongoan. Lho, sapa ngomong? Sapa ngomong? Sapa ngomong lho nak ratu cerongoan? Ratu cerongoan. Lho, Lotong. Kowe kok sapa sing ngomong lho iki mang, Ratu Bedigasan. Lho, iku kaya wak setu ngomong. Sapa iku? Lotong. Apa? Ing atase kewan kowe iso tata jalmu. Panjenengan aku cerongoan. Aku lutung iso ngomong panjenengan. Lho, kok aneh? Lotong iso ngomong. Kan anjene ngene lha iki marahi kok. Nek ngono awakmu kurang ajar wani bare aku nek ngono. Ngene Gusti Ratu, aku gak manane karo Sliramu. Terus Manane perbuatane? Manane perebutane terus kok melok ngomong, Lho, Terus sampe apa kon? Pokoke sampeyan tak elingno sebab iki anak sampean bener anak kualon tapi tindakan sampean ora bener. Nek kanggo kon, nek kanggo aku bener. Lho, kanggo sampean bener. Iya. Iki gak oleh mbek aku. Aku pendampingi karo putri Lho, sampean. wani bare aku kon. Apa mu tak peteni? Waduh. Anak apa ki enggane kok ribut bes kepriwe enggane lah. Aduh. Ya iki arene ngapak-ngapak ora ngapak-ngapak. Anak apa ki jajalan apa kok pada ribut-ribut karo dewek? Lah Tong apa tong? Anu niki Gusti. Niki sinten Gusti Ratu ni badhe remen kali
putra-putri panjenengan. Oh, dangkelan iki ta. Kan- Nggih, nggih niku sing kurang ajar niku. Ya, aku ya Yen ngerti iki. kok. Nggih. Nggih. Ngene tak kandhani. Ayo maju. Iya, Bu. Ora maju Ora mata. usah celo medan kowe ya. Sampeyan wong tuwek kaken Olah. polah. Iya, Bu. Ora kertek kapak-kapak. Iki opo ae melu ae. Aku ngene suka men. Iya, Bu, iya, Bu. Awas kon ya tak plintang kon sirahe kon. Apa do dipelintang iki? Diplinteng iki cara kene ne disetip. Loh. Nah, ngerti ya? Dipelintang kok. Iya, plinteng. Wis tuwa, ora ngerti ta iku anakku. Ha. Iya wis ngerti aku. Kadang Lha dewek. kok arep dirabi karo sampean? Ya maaf ae ndelok sepuro Maaf aku. sepuro apane sing sepuro? Aku sing saleh. Ah, salah. Aku sing salah. Lho. Loh, lutung. Lho. Kok malih wong maneh awakmu he? Nah, Wis iki- aja malih lutung po, enak ngene ae ya ambek aku ya. Kira-kira wis gak malih dadi lutung maneh sebab iki wis katintek. Lotong cinta nang anakku, Tung. Ngeten nggih Gusti, Iya, kula iya. niki nggih jane mboten cinta tapi kula ngesakaken kali putra-putri jenengan. Iya. Sejane kula niki sinten ngoten sampe lak mboten ngertos. Gak ngerti sapa kon jane kon. Lek kepengin ro critane sampean takon kali mbah kula. Oh, iki ta? Lho lah niki lak mbah. Mbah. Aku nak sing rencana. Kula temutaken, Mbah, sinten lutung niki, Mbah? Mbah. Iki lho sing sabari iki lho nak. Nah niki sejarah kula sing semerah. Ya apa, Ri? Gusti. Heeh. Sing niki lutung niki lah njelma menungso jenenge Kartolo niki. Iya. Niki sanes tiyang lintu niki anak sampean Lho, biyen. lho. Nalika sampean mboten seneng kula dikengken guwak. Lah niki mboten kula wacanakaken guwak, kula titipaken kali Mbah Bener, niki. bener. Tak kokon buat Diparkir soalnya. no omahku nak piye iki. Aku kuwatir nek gedhe ku ndongking kawibawanku. Nah wujude nggih niki lutung niki. Oh, dadi sampean guwak niku kuwatir nek jongkeng kapibawan Iya. kedudukan sampean. Iya. Lho, niki wedhus niki kok. Dadi niki sinten, Mbah? Iki bapakmu nak. Oh niki Kanjeng Rama kula ngaturaken kelepatan. Iya, Mbah. tak terima. Lah niki ibu-ibu sambungan. Iya. Niki Anakku walon. anak kula ngoten niki kula ngleng. Ya gak apa-apa. Lah wedhus iki kok sungune telu. Hei, loro. Ah telu. metu jalune. Wedhus. Perkara selamat sing dadi wedhus. Iki duduk sunguri, situ iku caplak ngerti ya kamu. Oh, ana jalune kencete. Mbah, Kartolo dadi menungso. Lah kula niki sampean dadaken menungso. Perkara Kartolos malah menungso. Kon pancen dadi wedhus gak apa-apa nak. Abi ngono kon. Mboten balik dadi menungso. Tahun tes gak apa-apa nak. Ya apa lho, kok gak nelongso lho. Kon iso dolen-dolen nang ngene kono-kono. Kula ngesakaken Mbah kali dekne, Mbah. Ngesakaken Sing lagi niki. warasno nak. Sampeyan warasaken mawon. Kira-kira kurang pinten tahun sih dadi wong niki. Dadi wong paling 2 tahun setengah sing tek arek iki nak. 2 tahun ya. Kurang 2 tahun setengah. Entek rekaman iki malian. Kok aku dadekno kaya kon lho. Saken Mbah, sarene kula sampun kepanggih kali Kanjeng Rama, kali Kanjeng Ibu, kali Kakang Patih sing nulung kula. Saniki ngesakaken arek niku sampean jabut napane napa untune? Napa kupinge? Lah, niki sampean wujudaken menungso. Lah kula sampean dadaken petik jagung. Wis gampang. Perlu berubah babon. Kon ngliter ae malian. Sik, tak golekane sing patut dijabut iki sing ndi yo. Nggih. Golekane dhisik. Nggih, Dijabut. jenggote Mbak jenggote. Mbak. Aduh kon niku jago Kakak. loro kok. Niki sing rada nisor mawon. Wis asale menungso balik dadi menungso kono. Lho, Mek. Waduh. Dadi menungso aku. Dadi menungso. Buntute sedo. Untungmu jek ono kan. Babak. Buntute sik ana. Babak numpak becik empuk dadakno kon niku. Buntute jabuten, Mbah, jangan Mbah. Betul. Wis tak seren. Nah, waduh. Kok atuh sak butung-butunge. Dijabut. Bokonge tebel. Kok niku, Mbah, kula matur nuwun dadi pedhus Kartolo dadi budeng, aku semboyan. Ya apa nak? Oe.